pun utawa sak candhakipun nggih menika tari dawangan kekalih. Ya kang gendikaken menika campur sari. Ayo Mas ora apa-apa Mas Kentu. Merga tukang kendange ora mangkat iki. Wis ora jamak wis ora apa-apa ya Mas Tung. Wis ora apa-apa ya Mas Tung. Heeh. Bos jare. Bosmu dasmu, bosmu. Ayo, langsung mawon gebrek tari dawangan semoga.
Lah iya. Sliramu katon siji apa iya katon ayu ning saiki katon lembu apa bener mas kepingin tigamu aja dadi ati aku pancen lali ning sliramu katon siji ya iya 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 saiki lembu pancen lali ning sliramu katon siji katon ning saiki kok selawe apa bener mas kepingin tigamu aja dadi ati aku pancen lali ning sliramu katon siji aku tak goreng iki katon ning saiki lah kok mlebu kabeh selawemu
asik. Rembulan kang sumunar nyekseni gantung tan ono liya mong yo ayo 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 awas Mas Budi Cendong munggah panggung ora mari dunyane ya Mas ayo awas tuh aku rasa melayu ayo suwe kentung ayo awas lu ayo si dene goyo ayo Mas Budi ayo baik awas baik ayo
Ojo tuh, ojo tuh, ojo tuh. Ayo, ayo sandale kena. Ayo betul, sandale kena betul. Sandale dua. Ayo kena sopo kan sandale. Ayo Mas Budi otran-otran. Wilane cekelile. Awas salah. Mikir jumpa lah. Awas. Cekeli wilane Mas Budi. Nah, ngono bolong. Ayo Mas Baika. Mas Wisnu. Aku katanya terus Baika. Ayo saya jedur kan mau ini. Awas saya jedur. Ayo saya jedur. Ayo saya jedur awas. Lo. Salah interaksi gitu jedur. Iya. Malah kena sengaja. Ayo Mas Budi. Mas Budi cendong. Ayo awas. Kamu gak panggung. Kamu gak salah nih. Ayo awas. Ayo. Mikir cekeli Mas. Alah. Batu kabel Mas Budi. Ono kabelnya Mas Budi. Pindah Mas Budi. Ayo salonnya cekeli. Ayo salonnya cekeli. Ayo salonnya cekeli. Wis ojo dur Mas Budi. Ono kabel. Ayo. Ora utran ugo Mas Budi. Ayo sing hati-hati. Terus. Halo. Temenan, enggak. Oh, banyak lunyu Mas, ngalon Mas. Sikile ora nyandak, Mbak. Kurang 1 meter Mas. Ayo. Kise. Awas. Nyangkut kabel ora. Kodok ulon Mas Budi. Kabel kena kabel. Wes kono juga joget karo juga Mas. Wes dawangane tinggal. Mas Budi tinggal. Oh.
Dengan Siti Jos, awas, awas. Orangnya ndak Mas Bud. Sing alon Mas, sing alon. Sikile lunyu kuwi sing alon. Awas, awas, sikile ndak ora Mas Bud. Ayo Pak Piye, ayo kowe. Perceko yo. Sing hati-hati. Mas. Wong tuwa petampilan yo iki ya Mas. Awas. Ayo Mas Budi. Iya. Sekedap Bu. Awas. Ayo Mas, ngisore kuwi Mas. Ngisore meh nyawer Mas. Kene. Ayo. Ayo. Ning pasar Klewer tuku lontong. Ayo semoga para penonton sing badhe nyawer Budi cetok. Iya. Ayo, awas.
karo sing ati kangen wong kangen ngene rasane rindu-rindu mas rindu-rindu Mbak Ika tak tunggu kangen kok kangen apa-apa tambah Audio Production Mbak Iko Mas Restu awas sampai di bawah hebat pitung sasi ngangkungan hati wong sliramu wong ayu kang ngati-ati rino wengi mung tansah tak inti-inti jroning ati kangenku setengah mati jeneng kula yo mas yo aja rindu-rindu wong bagus kuwi tak tunggu kangen kangen wong kangen apa-apa tembane rindu-rindu Bang tembane kudu ketemu apa muda enake kanggo rujakan legian ono aku kang nandang kasmaran balung janur wong ayu tak anti-anti musandani wong kangen kakek tuk jampi cintaku sekonyong-konyong koder karo kowe cah ayu sing ragil lempermu pancen super resik tur anti laler yen ora bathuk sadina ning siran liyan
ngan ulang cintaku sekonyong-konyong kodohan ular ngeket mlakune kloget-kloget alah cabang bayi jebul tekku kena pelet Mbak Ika Bravo Mas Restu cintaku sekonyong-konyong koder karo kowe cak ayu sing bakul lempermu pancen sumber rese tur ati laler yen ora petuk sedina ning sirang liyan cintaku sekonyong-konyong kodohan paribasan durung tembok wani panjer modal beresin sak liter montorku tak setater tak ampiri ayo tak muter-muter tewas aku dandan mlitit rambutku lengane pomit malah kowe lunga kencing ora pamit tembe lawak piye karo nganti rusak godhog lontong matur suwun Mas Budi centong matur suwun Mas Budi